Namasidan Sekaring Bawana Langgeng Rahayu Sagung Bawana Rahayu ingkang sami pinanggiya Ladyan bebasan amung saged deping netra cinandra jangkeping carita kula menika tobrataning Panji Asmara bangun Triwikrama malih wujud Wanaraseta Upadi Murcaning Putri Kirana ingkang memba kenya desa asesilih endang para tumpe pitung candra lawas anggena sami sesinglaning madyaning wana pemantu nugraning Gusti Sembada kang sinedya manggih katresna sejati Renjeri Sang Panji Asmara bangun lan Dewi Sekataji mekaten to gancaring carita ingkang dereng kawijining lesan bisa manunggalan sira ngayu sumranane tapa brata wujud Wanaraseta prasetyaning pun kakang ora pulih jatining Panji yen durung tinemulan sliramu ngayu Sideksena Sang Resi Naraka Tandya Sang Panji bangun Namasidan Sekaring Bawana Langgeng Rahayu Sagung Bawana Rahayu ingkang sami pinanggiya Ladyan bebasan amung saged deping netra cinandra jangkeping carita kula menika tobrataning Panji Asmara bangun Triwikrama malih wujud Wanaraseta Upadi Murcaning Putri Kirana ingkang
Ambo kenyon desa asesilih endang para tumpe. Pitung candra lawas anggena sami sesingla ning madyaning wana. Pemantun nugraning Gusti Sembada kang sinedya manggih katresnan sejati. Njenjeri sang panjas para bangun lan Dewi Sekataji. Mekaten to gancaring carita ingkang dereng kawijining lesan. Bisa manunggalan sira ngayu sumranane tapa brata wujud wanara seta prasetyaning pun kakang ora pulih jatining panji yen durung tinemulan sliramu wong ayu Sidekjana sang Resi Naraka